sungkem pangabekti kula konjuk dumateng Budhe Warti. Mugi-mugi panjenengan tansah pinaringan sehat walafiat lahir batin. Matur nuwun danganipun. Lah niki kula kenapa kan munggah panggung? Napa? Kula kenapa teng mriki niku? Mang dangu dumateng Mbak Dina sing dawuh Mbak Dina Aku kaya. kenapa jajal? Aku kan wong Banyumas ora ngerti basa kene lho. Wilujeng dalu Mas Yoyo. Inggih Mbak Dina sugeng dalu salam hormat kula katut. Inggih. Saderengipun kula ngaturaken wilujeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah wa syukurillah wa la haula wa la quwata illa billah. Mas Yoyo, Dalem, Mbak. menika wonten eyang mantep mobil badhe paring berkah kagem panyunipun Buminten. Ah, nggih, nggih. Nggih kalih mangestoni menika kan putra-putra Bu Warti sedaya para generasi. Sekedap Mas Yoyo menika Nggih. wonten budhe migut pundi nggih kalau budhe monggo katuran Bu minggah mikun nika datang. mboten kersa anu mak nyambung. Mboten kersa. Nggih. Oh inggih. Lagi mboten radi mboten sabek kangen-kangenan kali Ibu Minten. Oh, ngaten. 34 tahun mbek kepanggih. Ngaten, Buminten kalian budhe migut monggo minggah panggung malih. Ah, nggih. Monggo. Nggih. Ini langka, loh. Ini momen yang sangat spesial sekali. Lah nggih, nggih. Monggo Bu Migut menika dipun daulat kalian. Ada Dite sekalian Dina. sini kamu. Ah, nggih. Sini, Wo. Nggih. Ah, nggih. Bu Migut ki ya waranggana senior. Oh, tenan wis. Yen awakmu ki sok ngrungokke rekaman pita Pak Anom Surata Bu Migut ya ana. Ayo. Monggo mriku Bu Migut. Ayo Dite sini. Nggih. Buminten, Monggo Mbak Monggo. Dite, nggih, nggih Mbak Dite. Wah. Monggo Ibu. Buminten tidak mriki. Mohon izin Pak Narjo. Nggih. Nggih. Mbak Minten monggo. Monggo minggah melih Bu Minten ya, jan ya. Nah, menika sampun mlempak Mas Yoyo para legend-legendnya sinden di masanya. Wah, legend sedaya menika. Wah, luar biasa. Hebat. Ini sejarah besar loh para waranggana senior-senior ingkang kepareng makempal wonten dalem mriki lho, Niki, elok. Nggih. Pak Narjo niki nanggap larang nih Bu Mantep, Bu Migut, Bu Minten. Ada Dite juga. Nggih. Monggo bawa jenang kula ingkang bawani Bu Minten, budhe Migut lajeng Eyang Mantep. Ah, nggih. Kula perintah mawon. Nggih. Oh nyawer. Manut Bu, mumpung Monggo bawanipun sak keparengipun, monggo nggih. Nggih. Badhe Asmarandana ngenderek sanesipun nggih purun, monggo. Nggih. Nggih wong tuwa diwirang-wirang ke anak. Mengke kula sawer. Waduh. Monggo Bu. Nah. Kekerane penghakrami ketependang tutu rupa among hati Wah, mantap luar biasa, alus. Tur menika sejarah besar lho Mbak Dina. Adatipun menawi Buminten nembang meniki lak methi timpuh lenggah to. Dalu niki kersa jumeneng lho, elok lho.
Bar iki mesti egolan kok bar iki mesti. Mboten. Monggo dipun bantu Bumi Gut. Nah. Napa? Watuk kula trima mboten napa-napa kok nggih. Mboten masalah ngono. Demben ya raketang pisan pindho ya nate nyindeni aku Bumi Gut ya. Ayo neng metese. Angger aku munggah panggung Bumi Gut langsung halo sayang ngono ya. Tenan kuwi. Pripun? Izin tenan. Oh, izin. Izin tenan aku sayang. Nggih. Iki watuk iki lho kumat. Oh, nggih nderek nggih. Nana. Ya. Luput pisan kena pisan. Lah kok mboten cengkok campur sari Bu Minten? Ya Allah. Luput pisan kena pisan. Ngoten niku lho. Ayo malah kaya ngenomi ya. Sudah bukan masanya. Bukan masanya nggih, leres nggih. Ing atase sampun 60 kok suarane isih utuh. Mugi-mugi saged dipun conto nular teng Bu Kesi. Ayo tenan wis elok. Yen Bu Migut, Bu Migut suarane entek mergo ya kakean ngundang aku sayang akhirnya entek. Lajeng watuk iki lho yang ora perkara. Yen gampang lak kados campur sari to. Wah mboten lek niki jan condong raos lek niki nggih. Luwih Lho, anak-anakku kudu sinau nyonto karo Bu Minten. Le nyuwara ki lho nuwun sewu. Nggen tutuk ki rapati mengo. Ning dadine swara iso cetha, iso apik kaya mengkono. Ayo. Rapati mengo kok apik. Ya ngono kuwi. Ya sing apik ki rapati mengo kuwi. Ayo. Mari nek Mbak Migut lho dadi ora. Beda karo aku ya Dimas. Pripun? Nah aku mengone ombo banget. Lah iya ngatasi angger mengo kok suarane kaya sendaren. Ayo. Bu Migut. Monggo Bu Minten. yen hangel Nano tan kena ati numbes erta sing jenenge Piyayi Kagungan Kersa sing tanggung jawab sak kabehe ngono kuwi. Ayo. Wis nanggap manggakke tamu sik nembang dhewe wah dan komplit ayo. Budi Warti monggo Budi. Ya, Budi mantep. Lan kula titip lho Mbak Dina dumateng Budi Warti karena sejarah Ki Mantep Sudarsono terakhir yang menanggap adalah Mbak Dina. Wah iya, elok tenan. keberkahan ji. Menawi mboten iki disambung nggih, soalé kula pun tuwa dadi aja dipasar-pasar. Nggih Budi, nggih.
Nadyan asline Piyai Banyumas nembang cara Solo, cara Semarangan ya kepenak. Oh, kepenak ujar wong budheg. Mboten, jenengan jos tenan lho. Suarane nggih mboten kalah kalian Buminten. Ayo. Matur nuwun. Nggih, nggih. Lajeng Budhe. Para lenggah nyuwun tepuk tangan untuk Budhe Warti, Budhe Mantep Sudarsono. Wah. Iki sampun? Nun. Sampun? Nggih. Ning matur nuwun sanget lho Budhe Warti Nggih, kepareng berkahi. Wah, elok tenan. Lah niku ndelala kula niku sawet tenggone Mbak Dina, Bu. Lah niki Mbak Dina wau tasih ngersake anu to. Lah, nggih, Mbak Melatiri Dina. nunce napa wau nggih. Nggih. Budhe mikut bawa kalian iki. Lah iki Mbak Dite barang urung nembang. Ayo kuwi, ayo. Nggih. Biasane sing lenggah ana ing kono kuwi lak yen wong bersih desa mesti lurah-lurah, camat-camat. Yen guyub para seniman ki dalang-dalang mlumpuk iki waranggana komplit tenan. Ayo. Nggih. Nggih. Monggo Mbak Dina sinten ingkang dipun daulat supados Mbak Dite kalian Buminten, Budhe mikut wonten. Oh, nggih, nggih, nggih. Monggo, nggih. Nah, Mbak Dite coba kaya apa? Nggih. Elok iki pokoke arep mbothok sinden pelakon bengi iki. Ah, iya. Sugeng dalu Mas Yoyo. Nggih, sugeng dalu Mbak Dite. Kesi lan Nggih. sedayanipun. Nggih pinarak wonten gubuk kula mriku. Wah, nggih, matur nuwun Mbak Dite, matur nuwun. Nggih. Nggih. Niki dawuh napa Mbak Dina? Bawane ning swara kula niku kados buta niku dos pundi? Mboten alus kados Budhe Minten niki mboten saged kula. Lah, mboten napa-napa sing jenenge waranggana iki kagungan karakter piyambak-piyambak kok nggih, mboten napa-napa nggih. Mboten masalah nggih. Nggih. Melati rinunce. Oh iya, Mawi bawa napa lajeng? Pakai bawa. Oh nggih, siap. Nggih. Ada-ada mawon. Handra ingkang pospi pangapunten Mas Yoyo. Nggih. Kasih liring samirana nae Oh. amri Ayo, direbapi no Mas Edi. Ayo, katetan kok ya.
nggih. Mas Dalang. Dalang. Kula kandhane Mbak Wiwi lho Mas Mbak Haji. Dina kan nyekar make kang ngajari Bu Minten. Oh, nggih, siap. Kedah niku wajib. Siap, nggih. Monggo Budi migut kalih Mbak Dina. Nggih. Matur Mas Yaya. nuwun. Dalem. Gimana? Dalem. Oh, langgamipun Mbak Dina. Wah, prayogi sanget niku, nggih. Heeh. Lagi diajari Bu Bismillah. Minten. Nggih, monggo. Lakai wis mrene Madeg, Jas. Nyakin kembang melati rinonce tondo nyati ketepeng kasarku nuli masrahake tak tompo liti kalongake saya tresno tak sawang ketun Japku asih lahir terus kalbu. Nyuwun tepuk tangan untuk Mbak Dina Putri. Wah, nyolong pethek iki. Jenengane le belajar lho kapan wektune kok ya iso nembang melati rinunce lho wah. Ayo, elok tenan niku luar
Wah nggih, Mbak. Alah-alah kok nggih repot-repot lho. Nggih, sembah nuwun lho, Bu. Wah. Matur nuwun Mas Yoyo. Monggo dipun lajengaken mbak-mbak cantik menika. Nggih. Sembah nuwun luar biasa Budhe, bekti kula nggih puminten nggih. Menawi kathah atur kula ingkang lepat. Nggih. Pangapunten. Akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, sembah nuwun. Nggih. Mangga matur nuwun nggih. Ya nggih. Nggih. Ya saiki berdiri Mbak Umi Hafifah karo genduk Utsa. Ayo. Komplite Mbak Utsa. Mbak Utsa Prasetyo wae. Satu lagi Mbak Birgita, ayo men kebak panggunge. Ayo. Cublak suweng nggih ngormati trio wek-wek. Ya, monggo berpacu dalam melodi. Ya, yuk. Suwang keteng kelancar mabuk katutup kutela bang kolera lere sopong bududele ake sirpang dele kopong sirpang dele kopong Cupra suwang keteng kelancar mabuk katutup kutela bang kolera lere sopong bududele ake sirpang dele kopong sirpang dele kopong sirpang dele kopong. Terima kasih. Sugeng dalu Nduk Umi. Wilujeng dalu Pak Yoyo. Nah, wis sehat ya, Nduk? Alhamdulillah sampun. Syukur. Nduk Birgita sehat, Nduk? Nggih, sugeng dalu Pak Aduh. Yoyo. Aduh, lek kemenyek. Matur nuwun wingi wis bantu jurusan pedalangan malam Jumat Legen. Ayo berdharma untuk pedalangan. Mergo calone ya dalang, dadi yen berdharma untuk pedalangan iki pas ya. Mbak Utsa. Mbak Utsa ben berdharma untuk pengrawit. Ayo. Kuwi Mbak Utsa ki putrane Raka Mas ngene kadang kula Mas Wanto karo Mbak Rini. Yen ibumu mbiyen ya sok nyindeni Pak Cahya lho. Napa nggih, Pak? Oh, nyuwun prisa karo ibumu, Bu Rini nganti tekan Blitar, Kediri, Nganjuk ibumu mbiyen. Oh, kuwi tenan. Pamane terus nglerek teng sampean nyindeni karo Pak Yoyo ngoten wis pas ngono tegese ada regenerasi silaturahim tidak terputus ngono lho, Nduk. Nggih, Pak. Iya, nggih. Sampun tepang kalih kanca-kanca pengrawit. Dereng, Pak. Dereng. Dipun tepangaken ingkang kerbab menika Mas Edi Prasetyo. Oh, nggih. Dene sampingipun. Waduh, iki wis mesake malah raine abang. Ayo. Ora iso abang mong wireng ora. Ayo. Cah telu iki kudu nyonto karo kuwi mau lho, Budhe Warti, Budhe Migut. Kaya ngono kuwi. Ayo, karo Budhe Minten kaya ngono kuwi piyai sepuh ning suarane sik jos kaya ngono kuwi dan berkarisma. Ya, lian nyinden swara apik iki pirang-pirang ning jaga awete swara iki sok-sok sing angel. Ya, wis kencana cah telu arep nembang apa? Ayo. Ayo, bertiga sing kira-kira apal. Ayo. Ayo, sing nganggo jaipong ben rada anget. Hah? Tembang angen? Oh iya, tembang angen. Tembang angen dibawani sik. Ayo. Nah, kena nganggo Asmarandana Semarangan, nganggo pangkur karyane Bupatmi ya kena pilihan dhewe. Ayo.
Ayo aja rapat ning kene malah rapat ora. Ayo. Apa? Rinasa? Oke. Iki sing senior dhewe sapa iki? Ayo Bir, wis tuwek dhewe lho Bir. Ayo. Kowe wis tuwek lho, ayo. Heeh, dhisik ana sih. Ayo. Kula jenenge tangket kalih Masul Pak Yoyo. Sapa? Pak Masul Lomo. Ngapa? Masul jenengan milih sapa? Kula napa Utsa? Alah, aku milih sapa sing ikhlas kono. Ayo. Sing penting mobilku ora kosong. Ayo. Wah iya Mbah Wir malah. Yo Bir, ayo Bir. Nah. Ayo terus, kok tolah-toleh malah ora. Sing umure sak ngisore Bir Gitapas apa iki? Mbak Ut saya semester pinten? Semester setunggal, Pak. Padha karo Umi. Oh iya. Ya wis lek ngono sut sik. Ayo sapa sing dhisik? Ayo. Ayo sing menang dhisik. Ayo. Ji, ro, lu. Jreng. Nah. Lah Umi urek kok ora. Ayo. Ji, ro, lu. Jreng. Nah. Gimana sapa? Menang kula, Pak. Usaha. Wah iya sampean. Pancen bengi iki sampean ning panggung menangan. Ayo. Ayo. Yo, terusno. Ut. Biasane siter nggone ning mburi kendang ya, Pak. Bengi iki dhewe maju. Ayo, Den. Ayo, wis kabeh ya moh padha karo kancane iki sing resik. Titenono saya esuk lek saya maju iku. Ayo. Lanjutno Mbak Utsa. Ayo. So yen sampean kerasan ning Madangkara Mbak Utsa, tur nuwun sewu mbuh pirang taun bakal iso jodoh karo sapa wae grup Madangkara engko sing mayang aku gratis. Oh, ngoten, Pak. Nek kudu milih iki salah siji. Liyane sing nyiter ya. Lagi ta Pak Yoyo, Mas Sulaiman iki lho dingklu ae jane ngopo lho Mas? Mbok ndanga. Ya dhek dingklu karo nantang Alek piye wani ra Alek. Ayo. Ayo. Yo oper Umi Hafifah. Itu. Yen wis rina
Nah, mong sliramu tanah liya tak tresnani lair terima kasih sempurna apik kabeh. Suarane apik kabeh, piyaine cantik kabeh, pinter ngedi busana ngadi sarira. Wah iya hebat. Monggo tembang kangen bertiga. Yo, dados. Munggah nek karo mbak-mbak sinden. Apa iki? Anake apa iki? Pancen sliramu wis ora krasa
Bareng bertiga. Sik le. Wah, iki anake aja kluthuk iki. Wah. Rene bocah tek kendele kaya ngono. Ya ampun. Aku neng Bularjo kok. Wah, jan entuk. Sinten asmane sinten? Mas Jasil. Hah? Jasil. Basir. Sinten? Jasil. Jasir. Jasir nggih. Oh, kelas pinten pun sekolah dereng? Ampun. Kelas pinten? Kelas TK besar. TK besar. Lah, Masya Allah cah semono wis kuwendele. Sampeyan bapake seniman to? Pake napa? Pake asmane sinten? Pake asmane sinten? Sukardi. Pak Sukardi. Tadi laras. Senes. Ibuke sinten asmane ibuke? Dari. Lali. Dari. Oh, nggih. Wah, cah semono nek kendel. Sampeyan joget ngono sing marahi sapa? Dikongkon apa karepe sampeyan dhewe iki mau? Ada yang memerintahkan, ada yang menyuruh apa karepe sampeyan dhewe aku pengen joget ngono? Jiwa seni. Heh? Jiwa seni. Wis ya. Oh, jiwa seni. Sampeyan duwe jiwa seni walaupun tidak ada yang memerintah akhirnya naik panggung dan joget. Hebat elok kowe le. Wis ngene yen ngene Pak Dalang Trenya. Niki ngertos niki napa? Duit. Hah? Duit. Sing arane jemblem ya sapa? Ya. Pinten niki? Pinten? Jumlahe pinten? 100. 100. Oh, sik TK besar ngerti 100 sampean wisan. Niki tandha tresnane Pak Dalangnya. Ya tak paringi ya. Nah. Engko sampean arep ngeriak to? Lek ngeriak tak tambahi 200 engkas ya. Heeh. Aja dititipne karo mbak-mbake lho, ilang lho engko ya. Piye nek sake ta kuwi? Nah iki lho ngene celanane sampean. Nah, dilebone sak sik. Ya. Jan iki sing pinter mboke munggah panggung digaekni celana sing sake gedhi. Wah iya. Sip. Ayo. Ah, wah elok iki bocah deh. Cah sik ing atase TK besar lho. Wis iso golekne dhuwit mboke. Ayo. Eling ayo. Sing apik. Ngono kuwi. Ngreok. Ya, Pak. Tandudududut. Ayo coba kaya apa. Janggalno. Sekarang Pak, ayo. Rekake kelebon rekake. Piye iki bocah kuwi ora ora digugah nganti Padang bocah iki ora. Mbah, sinten sing rawuh niki? Mbah sinten sing rawuh? Ampun ganggu cah cilik niki tasik TK lho, nggih. Mbah. Halo, Mbah. Halo. Kok ngleboni dumateng lare menika sampean nyuwun apa, Mbah?
Duit. Mbah ra mesakne cah cilik iso di ngono kuwi. Duwite pinten, Mbah, duwite? 200. Pinten? 200. 200, Mbah. Nggih. Nggih mangke kula caosi 200 ning jenengan medal saking niki nggih bocah niki mesake ne jiwa seni lho, Mbah. Nggih. Siap. Waduh. Apa enek prewangan muni siap ora wis. Nggih, Mbah, matur nuwun mang dongakne lare niki dados lare ingkang soleh nggih, Mbah. Amin. Amin. Wah, Mbah sing mlebone Islam iki, ngerti amin barang. Nggih. Mugi-mugi lare niki dados generasi yang handal nggih, Mbah. Amin. Amin. Dados lare ingkang sehat lahir batin nggih, Mbah. Siap. Siap nggih. Mugi-mugi mangke pinaringan sukses sugih dhuwit nggih, Mbah. Oke. Nggih, heeh. Gandeng jenengan wis sugih dhuwit berarti rasa njaluk Pak Dalang nggih, Mbah. Aja ngono. Waduh. Aja ngono, Dek. Mbah, lek 200 mboten duwe upamane 100 jenengan nggih kersa, Mbah. Tambah 75. Tambahi 75. Wah, nggih. Ya Allah, Mbah luar biasa. Nggih. Ning jenengan sakniki mang medal nggih, Mbah. Siap. Oh, nggih. Mriki. Ayo, tandhet. Awas gulune awas. Suwo. Sampeyan arep ngopo? Le arep ngopo? Duit. Heh? Duit niku doa, usaha, iman dan takwa. Ngoten nggih. 100 to wau mbahe njaluke? 100 nggih. 100 napa pinten? Heh? 200. Heh? 200. Oh iya. Nggih niki 200. Niki 200 nggih. Niki 200 ta niki? 100 apa 200 iki? Heh? 100. Apal men karo dhuwit sampean ora. Iki pira? 100. Nah, lah iki pira? 100 tambah 100 pira? 200. 200 nya 200. Nggih. Kurang ora, Le? Kurang ora? Nyonya tak imbui nyonya. Oh iya mesake ora nggih. Wis dilebone sak ndak ceblok nggo, nggih. Wah, luar biasa. Karo Pak Dalang rung salim lho, salim sik ayo. Nih, karo Pak Dalang salim. Oh iya. Muga-muga menjadi seniman handal hebat membawa nama besar Sukoharjo Makmur ya. Nggih. Iki karo karo tante-tante salim nggih, tante iki. Ya. Karo tante-tante girang iki ya. Ya. Nduk, apa jenenge iki? Le kok, Nduk. Ngapa kuwi? Duite aja diitung ning kono. Wah, wis. Walah nggih. Lumayan entuk 400.000. Upamane tandur sak pedote gegere lho, Le. Ayo. Iya, salim, heeh. Salim nggih. Mbak Dian arep nambahi 100 ora apa-apa. Ya. Bir kita. Bu Kesi ben genep 500 tambahi 100 Bu Kesi, tambahi. Sele mandek sele tambahi. Sik to Le aja kesusu-susu nampa duit kok cepet eram. Alon-alon. Le, besok yen gede pengen dadi apa? Guyu. Dokter. Dokter, pinter. Tak takoni, kok pengen dadi dokter? Ayo. Kok pengen dadi dokter arep nyuntik sapa? Sinden. Wah. Wah, lah karo aku wis setel kok, Le. Ayo. Wah, iya pengen dadi dokter nyuntik sinden ya. Ya, aja bobo lho ya, aja mantuk ndelok wayang, so ben ngerti ceritane. Yo, kare dhewe salim karo nenek. Ayo salim nenek, ayo. Nenek Retno, ayo salim nenek. Ayo, nggih. Matur nuwun. Nyuwun tepuk tangan untuk generasi hebat. Nggih, luar biasa, Le. Nggih. Jos nggih, luar. Jenengan ibuke? Wah, jenengan sugih niki mangke. Nggih, titip tole nggih. Ah, hebat matur nuwun. Ayo. Ah, hebat elok tenan ya, Mak. Bocah semono duwe kepanen, duwe kendelan sing kaya ngono. Ayo.
Yo, gandeng iki wis 12